sing ngentekno bekakase negara wong goblok napa wong pinter? Sing tukang ngentekno duwite negara jatahe rakyat iki wong goblok napa wong pinter? Wong pinter, sing goblok sakjane pengen tapi ra ngerti carane. Sing uripe bingung ne wong akeh, wong goblok napa wong pinter? Wong pinter, wong goblok ora iso bingungno wong, soalé ndekne wis bingungi karepe dhewe. Mulane wong pinter nek ora bener niku keblinger dan berpotensi ngentekno bekakas. Maka saya berani bersumpah demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Yang merusak laut di Indonesia juga bukan anjing laut. Lho sing ngerusak alas itu dudu ketek, tapi yo wong pinter-pinter sing kelakuane luwih rusak tinimbang wong goblok iki. Nyolong paling yo pitik, mentok bebek. Kuwi bebeke urung kecekel, ndekne wis kecekel sik. Goblok. Lah nek wong pinter triliunan duwite negara dicolong, ora konangan. Sing konangan iki berarti sik goblok. Nek pinter tenan, nyolongi triliunan ora konangan. Ngono kuwi datang di semua acara masih dipanggil yang saya muliakan, yang terhormat, padahal bajingan tengik.